Drop it. Jempolnya, ayo, tolong. Mana gerabi yuk, ayo, kita gerabi, kita gerabi, yuk, parani yuk. Gerabi, dolan yuk. Parani barang, tak senani buka. Aku rantak dolanan di pojok omah. Mas go ayo, kok gak kesepian omah dhewe. Ayo go. Yo kok. Ayo grab, cepet. Gak dende ayo. Ora dadi ora seneng mbok ora. Ora aku tak kandakno. Ora tak kandakno tenan. Do marani yuk. Do rayu kendake gelem dolanan kene. Ayo. Mas go ayo grab. Sepi nang omah. Sepi nang omah mungkin. Terus saya. Ayo. Yo saya. Iya. Seleho sapunem. Seleho. Mbok buak yuk kar. Gak ada deh. Mana nama yang dulu? Bosan nih ngomong lagi. Gabut ya pola. Gabut sekali. Bisa petek wis buat tutup ala wangi. Emang ndak bernyapu apa? Ndak bernyapu. Wis bar ngepel, wis bar nyapu. Nyapu berngepel. Saya wis bung. Lah iya teh. Ora. Biasa-biasalah. Penting ngomong iki wis mbok tong-tong ngono lho. Wis mbok jaga. Kira ora sapa-sapa. Tenang. Gak ada maling gak? Gak. Dilem lho. Iki wis apa ta? Dene ngene. Akare di mana? Hah? Mati gua karen jare Ayah, kapan-kapan Reni lho. Bareng ya. Aku nek pos ngene ya. Kon ngene. Aku kan ngene emang magrib ke tengah tapi. Yo HP kok. Enak iki po ono panggone soalnya. Adem nek sawah depan aku. Iki anggap wae meja wangi yang dibeli. Iya. Ora go ngopi kok. Terus tau kan balik. Oke. Apa ya? Dolanan. Jajan-jajan apa ngono kok gini dong. Yo, benda kae. Aku marah kudu balik. Yo. Apa iki kok? Mbak arek. Ganti balik kecemplung. Ajar. Iki gitu. Kita cuy. Ngajak yang ini. Terus dari gua apa kata cepet. Oke, kalau bisa. Keren aja. Apa lagi kok? Ya begini. Jadi gini, akarnya juga dhewe apa? Yo, bentuk dhewe, bentuk. Yo musuh yo lagi dek ini wis kok semene. Keren ya. Endor balik. Cukur kali deh, gono-gono no kali ora tuh dia berarti kok cukur sawah. Keduaan, keduaan meh papi. Lainnya boncel kabeh.
keduaan nak pernah coklat. Ireng tak coklat, aku kira tau nang keduaan. Ireng kan. Yo loro-lorone ana sing ireng kok coklat lah. Doan. Biasa bahas keduaan dhisik Bang sapa? Nah, berarti segera dhisik. Kowe. Warnane apa? Lho. Astagfirullahaladzim. Kayak piye leh. Jajan dulu kan enak lho. Kapan-kapan tuh Rene jajan pandi lho. Bisa Carane ya nggowo kloso gelar kono. Nggowo jajan ning kene, nggo banyu, nggo sarapan, nggo makan malam, nggo makan siang. tapi turune kene. Selama dapat 4 jam. Doseran kene. Yo enak lho. Seger lho. Terus nggowo lampu, nggo kipas, seger pole ora lah nggo kipas, sates. Enak. Wates urang. Gratis tenan arek joy ora ngotot tenan. Ngotot begene. Woi, Joy gak usah. aku takut. Kowe tau to? Wah, apa? Terus diceki. Dene dolanan nang pendeta. Iki kok seneng pin-pin kok wet karet kok dimeneno gak buka. Puncung, bapak puncung. Baru keren. Api aku itu nang bedanya lah. Bro, itu. Segala copot gini ta. Ana bapak puncung pirang-pirang ngene iki. Ono. Tak buak gimang yo. Bapak puncung. Aku entuk. Saya tak cekel mang dina dicekel. Tiga api. Daripada bocah lihat menggede. Masa aku? Ngocek iwa yuk lurus. Sama semelu ngocek ya. Ora gudak meneh ya rasa meneh. Wani ya. Kayak kena wis tekan dhuwur rek. Kak aku cuma nang kene ya. Mudun. Oke, hati. Cok. Yuk. Aku. Oh, di sana nih cek piye, Mak? Ada sikil bocor. Iya. Sampai sini. Aku nggowo. Ya kenal kene iki lho, kamu dua pirang-pirang. Bisa dipangan. Ora iso. Besar ya di jalanan. Cek-cekan. Saiki sama-sama. Panas-panasan iki ya. Diceki ngene lho. Ora iso diceki. Diceken. Iso nih. Iso tapi gak iso tekan jero-jerone ki ora iso dicek. Iso. Ndak angel, aku angel ya. Aku delalah dhewe ngerti kok. Emang gue bisa arek. Iya, angel tapi. Ini gak ino ya. Delak panganan. Iki tak pecah yo. Kita pecah yo. Iya, Iso. Malah mencelat tekan kono. Oke. Mbah, Cilik yo. Keri-keri. balemu arep enggak Jual. Belum kuku. Jeneng bom ki urung teko bom jelunga. Bom nang pasar yo. Kerja. Mau tak aja kerja. Tak omong nang mbok. Tak omong nang. ayo munggah wi munggah Ayo wi. dan gede wi Lanang wedok e. ngerti sik tak lihat teh wi Lele. Kata ada lanang deh. tilik ya lah malah kekisih nakoi talu Di mencelat nganu bapak puncung. sing go PMS apa Ana nggo PMS. Tekan kene nggo PMS cuma apa? ngocak iki Tebuak ya. Tabuk wes tabuk.
Balik yuk. Sik kok proses gini guys. Ayo balik. Ngesusoni balik kene lapo. Geger sekolah. Aku Mbak Neng dulu tau Mbak Neng sing wis tuwa. Sama tua dadi sakon. Oh, sik. Ya salah. Ya ora yo kowe. Iki sing gegeri ngajak rene dolanan. Gegeri ngajak rene wis sama jak kowe ya. Lah iki sing ngajak kowe ya. Lah iki kowe ngajak balik piye batine? Piye? Wes to, Bro. Tenan. Beda ya, Mas. Ya piye? Beda apa nih? Nah, nek segone tak berarti wis mati. Nek segone ora sama jikop. Yo, iki awak suri. Wong skinder ya. Sarang kok. Ah, gendut. Gula ayo balik nang mah dewe. Arek su. Ya wes ae balik kok. Wis kayu balik. Sebenarnya aku panas iki kan. Sore nenek. Oke. Jare ana bakal sore. Gitu ya. Ayo. Nang ndi? Mana lah? Mana lho kita apa? Sana lho. Olah kok. Ya. Yuk. Kamu mulai sekolah. Wah, wis mateng iki, wis siap didol. Wes siap. Betul ki, Mas. Kenalan ale. Piranan? Piro? 5.000 lek. Aja dituku iku semai bosok. Enak. Aku tahu tuku lewat tuku polis kok. Mikir we, ora enak iku. Bosok iku mikir-mikir. Emang ana sapa? Lah enak.